Jajal niken. Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. Ayo ngaji. Asoe. Tono tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek asoe tok. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoe tok. Kowe mak kecup ngono. Siji. Ayo ngaji. Loro. Sinau menera bodho. Telu. Golek ilmu. Telu loro siji. Kowe iki tak goleke nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoe. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. Salat telat. 5. Perintah agama. 6. Ati ayem. 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7, 8, 9, 10. Kok dia nggak cerdas kayak aku? Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho, ora Duk. cerdas, aku sih tak pikir mek Ini asoe. spontan loh, ini Jajal. spontan loh. Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selentem. Selentem sing ngendi? Selentem Gantem iki ka lho, lho. gamelan ka lho. Oh, Selentem. aja slenco ing tembung ngono ya. Ya, Pas sih, gak? Gender. Tak tekeno sesender. Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Saya tak golek nih. Katuk. Ketok kemraket mesti matok. Lah nek jedor. Jedor kan lho. Aja nyeje timbang tredor. Ana gambang Mas, Gambang. ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing ra wenang. Asoe. Asem iso. Golek iso. Pikan wae cerdas ora iso ngono. Aku. Iso. Ora niken itu spontan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku. Bocah iki pancen- sing petuk agi iki yo. Bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Tuk, Ya. pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi. Sing penting bengi iki abahe Nyanyi. ngajak bahagia. Ya. Iya. Ngajak seneng Iya. berbagi kebahagiaan. Insya Allah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon Iya, kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti kulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. Apa Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Kowe iki. Marai helmmu pink marai. Gak aku Mas aku. Coba ngagem bawa ke? Iya no, iya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Anu, Cara anune Dasamuka. Lah, kae Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Mulai nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya Gus R kalian Abah
Oh, ini kan ben menyapa Abah dulu. Ini kan menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abahamu. Abahamu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Sudah? Gus Audin. Menika Gus Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu. Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lagi tahu kayak celak kirangan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakalitik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli aku deletik entek. Asoy. Neno nano, sakmono, Cak Bagus. Den, Sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja. Ayo. Itu. Oke. Raja arane ayo mas Klitik ayo Gawe geger nyolong TV cangkeming orang ganggu wae Sinto. Zaman Anoman kuwi lho enek TV. Sinto ki ora ndek apa-apa. Konsentrasi. Gawe geger nyolong Siti. Weh nular-nulari kok. Sinto. ayo gentenan Anoman. sampean lho kudune Ayo. Maju tuh. Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu Kobong gede. Nyeluk pemadam kebakaran. Ngaryo. Jroning Lan praja. ganggu wae. Kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu. jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok ndelok dagelan Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem pinem rolulu. Pat mo. Dang, dengan plak. Wah nek engko pas ewae, Gus. Pas ewae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Ewae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan truk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lho iki. Kuwi ya. ya Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Mas aku. Urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah ning kene iki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anoman, obong, asoy.